Tobat. Latihanlah Nusa. Nusa ngantuk apa? Kenapa sih Rahwana? Yang ini aku lagi seneng kelawan bunga. Bungai? Bungai isu nembe enak. Jukut salah sewiti ini putri kayangan. Iku sing diarani Dewi Sinta. Ai dari sirata sing nyulik Dewi Sinta kono. Ora salah. Terus pribadi ya? Sawise isun nyulik salah sewiti ini putri kayangan yaiku Dewi Sinta. Priang gedeng aku ditugas kelawan pimpinan buruk prilian ada. Iku Bapak Kadi Kongkon marani ning desa Astana Mukti. Kongkon apa? Kongkon numpak na bocah sunat. Hai dari bocah sunatnya kongkon numpak. Iya ningan. Sikangnya Bapak Jati Buaji Tegal sirel pacit Tegal iya na cinta. Alat toba. Apa sih sengaja nyakiti kulengengengengeng. Bapak Wanto Ibu Yama campur wiran kopok ni ngebedan sundu wedeo menen rawu piwiran. Masih bareng di Zafa Multimedia singgah gambar sebening kaca. Barang Chandra Kawi Audio. Oli pira kono rumah sakit wong langka rela korban jiwa raga. Allah toba awake dagang pindah ora isin ora wira tapi apa sing terima lara wirang sing terangaseng. Koyongan kamping kang pi'i selingkuh bae azik laku ora katon dalan akibat beteng di lengan sampe ilang nasu mana dilelarani ati sun krasane lara kecewa. Tegal sirang pancin tegal
popok ning pedang sun duwe dhewe menang raupi wirang kang pii kang pii kang pii kang pii bapak limas kang pii yang punya wilayah Rizafana kangge Kang Pi Imani yang punya wilayah Kang Pi oh iya. Sunde lapupuk celengan rumah sakit tawong langka rela korban jiwa raga dilawan di dagang pindah ora isi ora wira tapi apa sih terima